A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam yang dihimpun oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau bermadzhab Syafi'i. Beliau gurunya Zakaria Al-Ansari, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Makamnya di Kairo, Mesir, dekat dengan makamnya Imam Lais, Abul Lais, Imam Lais bin Sa'ad. Sak mangke nerusaken babul wudu. Nggih. Nerusaken babul wudu. Hadis yang ke-30 nek ten jenengan iki nggih. Yaitu hadis kedua dari babul wudu. Wa an Khumrana, lan diriwayatake saking Kiai Khumron, seorang ulama tabi'in, muridnya sahabat Utsman bin Affan. Tadinya adalah budak yang dimerdekakan. Budaknya Sayyidina Utsman lalu dimerdekakan, akhirnya dadi murite. Niki namine Khumron bin Abban. Dia menceritakan anna Utsmana, sak temene sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, iku da'a ngundang niki maksudnya njaluk tulung, biwaduin kelawan banyu wudu. Aku tolong gawakno waduk. Nah niki mboten wudu tapi waduk. Waduk niku air yang digunakan wudu. Nek di dhamma niku pekerjaan berwudunya, di dhamma. Tapi nek di fathah niku air yang digunakan untuk wudu. Nah niku mulane biwaduin. Aku tolong gawakno banyu iko mrene. Njaluk tulunge nang Khumron niki. Mantan budak yang dimerdekakan oleh Utsman dan kemudian menjadi murid beliau. Wis digawakno ceritane wudu, kepingin banyu digawakno, faghosala. Nah niki cerita tata cara wudu secara lengkap nggih hadis niki. Hadis sing paling lengkap nyeritakno tata cara wudune Kanjeng Nabi. Nggih hadise Khumron niki. Faghosala nuli basuh
sapa Utsman. Setelah air itu didatangkan, baru mulai Sayyidina Utsman niki wudu, diawali dengan membasuh kaffaihi ing telapak tangan lorone Sayyidina Utsman. Tangane niki dibasuh. Basuhe niku salah samarrotin. Dadi hadis niki mboten nyebutno sing wajib-wajib tok, tapi juga menyebutkan sunnah-sunnahnya atau urutan wudu secara lengkap versi yang disaksikan oleh Sayyidina Utsman ketika melihat Kanjeng Nabi wudu. Saiki Utsman wudu disaksekno murite Khumron. Khumron. Enten sing maca Hamron. Mulane kadang enten wong jenenge Hamron niku nggih karepe niki murite sahabat Utsman bin Affan. Kitab kuno biyen niku kan mboten enten harokate. Nek kitab jenengan niku diharokati pisan nggih. Telaten niku sing nulis niku. Sehingga nek gak ono harokate niku nggih seringe diwaca fathah Hamron. Tapi sing umum pancen Khumron. Membasuh kedua telapak tangannya 3 kali, salah samarrotin kelawan telu piro-piro ambalan 3 kali. Mari ngonten summa tamat mado. Summa niki menandakan urut, sekaligus menandakan bahwa beliau niki Sayyidina Utsman niki wudu sambil mengajari Khumron niki. Karo mulangi pisan wong murite. Nggih. Jadi mboten cepet-cepet. Mulane gawe bahasa summa. Wudune niki mboten cepet-cepet, polahe karo mulangi. Dan tertib, summa niku tertib. Nggih. Summa tamat mado nuli berkumur sapa sinten niki Sayyidina Utsman. Wastan syako, lah niki mboten gawe summa, nggih, tapi gawe wawu. Mulane enten ulama sing dicampur wudune niku waktu kemu kale wastan sako niki menghirup air ke dalam hidung niki nyesep banyu saking irung nek dimaknani Jawa. Wastan saro lan nyemprotno banyu saking irung, istinsar. Niki mboten gawe summa tamat mado, summa istansaqo, summa istansaro mboten, tapi gawe wastan syaqo, wastan saro. Niki mulane dianggap satu rangkaian. Sehingga sebagian ulama niku dicampur nyawuk banyu gawe kumur kali gawe dihirup hidung niku bareng. Mari ngonten disemprotno. Nyemprotno nggih bareng. Ngetokno teko mulut kali nyemprot nggih. Nah, enten sing model. Tapi niki sekali lagi mboten wajib. Niki sepakat ulama kumur niki mboten wajib. Sing wajib nggih sing disebutno Quran niku. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. 4 itu yang wajib, ditambahi loro nek madzhab Syafi'i niate kale tertibe mulane dadi 6. Nggih. Sing 4 iki disebutno Quran, sing kale niki hadis. Niat niku hadis innamal a'malu binniyat. Tertib niki nggih ayat iki urut Kanjeng Nabi nggih gak tau diwolak-walik 4 niki. 4 niki ndak pernah dibolak-balik. Sehingga ditambahno berarti ya kudu tertib, gak oleh moro-moro nyiram sikil. Karena Qur'ane urut, Kanjeng Nabi ya urut.
Sehingga berkumur niki mboten wajib, sunnah. Tapi dalam rangkaian tata cara wudu ketika kita mengajarkan kepada anak, kepada murid, gak usah dek iki wajib, iki sunnah, mboten usah ngonten nek mulangi wudu niku. Nek nyebutno mana yang fardu, mana yang sunnah itu ketika pembahasan ilmu. Koyok ngaji ngenten iki. Tapi ketika praktek mulangi praktek wudu wis mboten usah kakean teori, langsung deloken ya. Lah iki lho, mbasuhe iki sampai kene batese 3 kali. Wis ngoten mawon. Mboten usah dek iki sunnah 3 kali ku sunnah, tambah mencernae niku tambah sulit. Ya ndelok, ya ngrungokno, ya mikir, wah wis cukup ndelok karo ngrungokno mawon. Mikirin kok nek pas dalam pembahasan seperti ngaji ngenten iki, nah, kita diajak untuk berpikir. Wong ngaji kok nggih niku summa tamat madha wastan syaqqa wastan sar. Summa ghosala. Laten mriki mboten enten 3. Tapi niku nggih sunnah. 3 iku ya sunnah. Nggih. Mboten 3 berkumur niku ya wis sunnah. Nek didobeli 3 ya wis berkumur ya 3 kali bisa. Enten sing melok hadis lintune. Soalnya hadis mboten niki tok. Sekali lagi nggih, jenengan kok maca hadis niki terus nyimpulno hukum niku hanya dengan 1 hadis niki tok nggih mboten. Nggih. Niki cuma kita itu menerangkan lewat 1 hadis niki. Nek kepingin ngukumi yo kudu gawe data hadis-hadis yang lain. Nah, wonten niku kita niki sering nggak mampu. Nggak mampu. Akhirnya ya napa? Melok perumusane para ulama sing wis ngerumusno, wis tau neliti, wis tau mulai Imam Syafi'i. Jadi nggak perlu mulai mentamale. Nggih, nggak perlu terus belajar teko nol male, wis dadi rumusan, wis dadi konsep. Kita tinggal melaksanakan, yes niku enak. Nek kepingin diamalno, tapi nek kepingin mengkaji, yo harus melihat juga, harus membaca juga apa yang sudah menjadi perumusan para ulama-ulama dulu niku. Ojo konsep dhewe. Ya, engko akhirnya malah beda karo sing wis dirumusno ulama. Mari ngono ulama niki sing disalah-salahno. Ya opo sih iku keliru lho. Wong ulama niku ngerumusno wis lawas. Nelitine niku wis jelimet, ilmune niku luas, waktune niku longgar, uripe niku digawe ngaji tok. Digawe neliti tok. Lah kita niki yo nyambut gawe, yo ngejak anak dolen, yo rekreasi, yo kumpul tonggo, yo wes ngonten niku terus kepingin nyalah-nyalahno ulama sing uripe niku full ilmu. Pagi sampai tidur niku enggak sibuk napa-napa kecuali ilmu. Imam Syafi'i niku sedina niku ngaji ping 14. Fan kitab niku, fan ilmu yang diajarkan niku sampai 14 macam cabang keilmuan. Mulai tangi turus, mulai ba'da subuh sampai malam niku. Nggih. Mulane Imam Syafi'i niku di antara penyebab sedone niku nggih kenek wasir napa ambeien niku jenenge. Kakean longgo niku lho nggih. Sampai beliau niku nek ngaji niku tempat duduke niku ditadai kali baskom, kali panci ngoten. Karena darahnya niku netes. Darahnya niku netes dan itu tidak menghalangi beliau ngaji. Awak dhewe ya wis prei, kula lara nggih, prentun. Model-model kita nih ngoten niku. Apa ae digawe alasan. Nggih, pancen semangate mboten kaya wong biyen. Nggih.
Lah ngono iku nyalah-nyalahno wong sing uripe kaya ngoten. 14. Dadi kaya kula gak ono apa-apane. Nggih. Kula 14 niku ngaji nduk Wonocolo. Nggih, ada 14 tempat nduk Desa Wonocolo tok niku. Kula wong Wonocolo ngaji nduk Wonocolo nduk RT kula dhewe niku ana 5. Tapi itu ndak ada apa-apanya niku, ana sing seminggu pisan, ana sing 2 minggu pisan, enten sing sak wulan pisan, ana sing 2 wulan pisan niku 14 niku macem-macem. Lah Imam Syafi'i niki sedina 14. Sedina niku 14. Nggih. Enggak ada putra juga. Nggih. Summa ghosala, mari berkumur menghirup air dalam hidung lalu disemprotkan. Ini menurut prakteknya Utsman, Sayyidina Utsman. Summa ghosala nuli basuh sopo Utsman, ceritane Khumron wau niki. Ceritane Khumron niku tak delok Sayyidina Utsman niku terus basuh wajahu ing wajahe Sayyidina Utsman. Wajah niku nek cara fikih nggih niki. Sing dijenengi wajah niku yang tampak dari depan. Lalu ulama memberi batasan. Asline wajah niku sing ketok teko ngarep. Mulane terus kuping niki dadi khilaf. Wingi sik tas dibahas Ahad Maghrib ten ngene Gang 6 Wonocolo Gang 6 YPM. Mulane kuping niki dadi khilaf. Nek madzhab Syafi'i mboten ngelebokno. Kuping telinga tidak termasuk wajah. Tapi ada ulama lain yang memasukkan telinga ini sebagai wajah karena terlihat dari depan kan. Ya. Jenengan melihat saya ngenten iki kupingnya kan ketok. Lah sebenarnya definisi wajah itu ketika Quran nyebut faghsilu wujuhakum. Niki usul fikih ngenten niki. Ngenten niki nek mboten ulama mboten kepikiran. Wajah niku terus gawe dhewe. Ulama biyen mikir, iya ya, Quran muni wajah iku sing diarani wajah iku sing ndi? Batasnya mana? Mongko Quran gak atik ngomong wajah iku ndukur iki. Sing muni niki ulama. Nah, ulama memberi ketentuan supaya apa? Supaya tidak keluar dari maksud ketika Al-Quran menyebut wajah. Ketika hadis mengatakan summa ghasala wajahu. Maka data yang digunakan apa? Lughah. Jadi seorang mujtahid, seorang yang ingin menggali hukum dari Al-Quran dan hadis, ya kudu faham lughah, mboten faham wajah terjemah bahasa Indonesia wa j aja ha. Wong Qur'ane gak muni wa j aja. Qur'ane muni wujuhakum. Hadise muni wajhahu. Apakah definisi wajah di sana dengan di sini sama? Lah kudu dibalekno nang ngene lughah Arabiyah. Versi bahasa Arab. Lughat bahasa Arab yang berlaku ketika itu bahkan mboten sak mangke. Bahasa juga berkembang. Terus menggali data dari sumber bahasa sekarang. Nggih iso berubah. Istilah niku kan ganti-ganti, nggih ya. Cilikane awak dhewe gak kenal istilah download, share, mboten ngerti. Sherlock wis gak rublas. Niku istilah baru. Ada yang istilah lama yang kemudian berubah, bergeser karena yang menggunakan berbeda. Apalagi pindah tempat. Lah ngonten-ngonten niku rumit. Kita yang ndak jeli akhirnya keliru. Sing dimaksud wajah iku apa? Misalnya hadis Kanjeng Nabi muni niat, innamal a'malu binniyat. Niat sing didhawuhna Kanjeng Nabi iku apa? Jangan niat seperti yang kita pakai di Indonesia. Sudah bergeser. Nek di Indonesia iku ayo ta banter titik ngono lho gak niat iki.
Iku bahasa niat. Tapi apakah Rasulullah mengatakan innamal a'malu binniyat, amal iku tergantung sregepe, tergantung cepete. Lah kok iso keliru? Padahal sing dimaksud ten mriku qasdus syai' makrunan bi fi'li. Mulane ulama niku sadurunge bahas mesti gawe definisi. Sing dimaksud niat apa? Oh niat iku an-niyatu huwal qasdu qasdus syai' makrunan bi fi'li. Nah, mesti ngoten. Supaya pikiran kita ketika mendengar niat niku gak keliru. Lah nek aku wis sarungan, kopyan, metu teko omah, krungu adzan, nek gak salat kate apa, niat apa kate. Nah niku dikira niat niku hanya dengan sarungan kopyan wis iso didefinisikan niat, padahal niat niku makrunan bi fi'li, bareng karo ngelakoni. Lah iki durung ngelakoni salat, sik tas metu omah, ya iku durung niat. Iku jenenge azmun lho. Wes jeli. Dadi memahami hukum itu juga harus memahami bahasa, termasuk ketika wajah. Niki kula dudukno. Niki hanya sebagian-sebagian saja. Niki bayangno betapa rumitnya. Sehingga orang yang tiba-tiba berdasarkan Al-Qur'an tapi gak ngerti ngenten-ngenten iki wis mesti Qur'ane keliru. Maksudnya berdasarkan Qur'an dengan pemahaman yang salah. Nek Qur'an bener. Nggih. Tapi ngomong berdasarkan Quran itu ngomong sing gawe pemahaman sing keliru, polahe gak gawe ilmune ulama. Iki sering kula karena Bulughul Maram niku nggih pancen arahnya ke sana. Arahnya itu mempelajari hukum lewat hadis. Tapi jangan dengan hadis yang hanya terbatas dalam kitab yang kecil ini, lalu bisa menyimpulkan hukum hanya dengan hadis yang terangkum di sini mboten. Niki sekedar cuplian-cuplian nduk Bulughul Maram niki tidak merangkum semua data hadis yang dibutuhkan oleh para ulama ketika istimbatul hukmi. Mengambil hukum dari dalil niku harus komplit. Nggih. Dengan berbagai macam sudut pemahaman lewat lughah wajah nih kok balik nang bahasan wajah, sehingga ada yang menyebut telinga itu bagian dari wajah karena yang dimaksud wajah ketika dikembalikan dalam definisi lughah itu adalah sesuatu yang tampak dari depan. Akhirnya ono sing ngomong kuping kan ketok teko ngarep, berarti kuping ya wajah. Tapi mazhab Syafi'i terutama tidak memasukkan telinga sebagai wajah. Mulane kuping niki sunnah karena bukan wajah dan juga bukan kepala. Sing diarani kepala niku sing mburine telinga niki. Sehingga telinga niki yo gak wajah, yo gak kepala. Nggih. Tidak disebut wajah dalam napa fikihnya mazhab Malik Syafi'i. Nggih. Mulane mboten iso nek gak bermadzhab niku mboten saged. Harus memilih. Tapi mazhab-mazhab yang lain ini juga jangan disalahkan. Karena suatu ketika kita itu butuh solusi dengan mengambil pendapat dari mazhab yang lain, manakala mazhab yang kita anut ini buntu. Karena ini juga berdasar, ini juga berdasar, mazhab yang ini juga berdasar. Cuma kita harus memilih kan. Lunga teko Surabaya nang Jakarta, jenengan kudu milih. Milih numpak sepur, numpak pesawat, numpak bis, mobil pribadi, napa saged jenengan tumpaki bareng kabeh. Tak tumpaki kabeh. Aku yo nang Jakarta numpak pesawat, yo numpak sepur, yo numpak bis, yo numpak mobil pribadi. Berarti mobil pribadi dilebokno bis, bise dilebokno sepur, sepure dilebokno pesawat, budal. Mboten mungkin kan. Nah, berarti harus memilih. Lah ketika memilih niku kan ono sing karena lingkunganku. Indonesia iki kan biyen mazhab Syafi'i. Wis aku melok mazhab Syafi'i cek gampang. Cek gak beda karo liyane. Cek gak bentrok dengan sekitarnya.
Karena iki podo-podo bener kabeh lho. Gawe sepur ya tutuk Jakarta, gawe pesawat ya tutuk Jakarta, gawe bis ya tutuk Jakarta, gawe mobil pribadi ya tutuk Jakarta. Ya, tapi kan harus memilih. Ya konco arek-arek numpak apa iki? Kan ngonten ya. Wah, arek numpak sepur, ya aku melok numpak sepur ae. Cek isok bareng, cek isok rukun, kompak. Kan ngonten alasan. Mulane sing nate diceritakno niku. Ada murid yang belajar kepada seorang syekh. Kagum dengan gurunya niki. Gurune madzhab Hambali. Ditakokno, sampean ndi omahe? Kula mriko. Lho, kampung sampean niku madzhabe Syafi'i. Tapi kula kepingin tumut madzhabe jenengan. Aja, sampean kok mari golek ilmu lak mulia. Sampean nek belajar nang aku gak apa-apa, tapi tak ulangi saya ajarkan fikihnya madzhab Syafi'i. Jadi ulama-ulama biyen niku alim segala madzhab. Engko muridé niku diulang sesuai tempat mundi. Kono madzhab Hanafi. Berarti engko ngajine nduk kelas iki kelas madzhab Hanafi. Kelas iki kelas madzhab Syafi'i, kelas ngonten. Supaya ketika pulang mereka menyebarkan ilmu itu tidak bentrok karo mulai bener kabeh lho, numpak sepur ya tutuk Jakarta, numpak kapal ya tutuk Jakarta, numpak pesawat ya tutuk Jakarta. Kayak ngenten iki lho nggih. Nek beda karo sekitare kan tukaran. Ngerasa paling bener nyalahno kono. Lah ngoten iki. Nah, ngoten niku egois. Yang seperti itu hanya menuruti hawa nafsu. Nek cara ilmu ndak begitu. Disesuaikan dengan sekelilingnya. Sebab agama niki perintahe niku rukun. Nek iso, nek gak iso ya gak nemen-nemen lah. Summa ghassala wajhahu salasa marrat, 3 kali juga. Summa ghassala nuli basuh. Nah, basuh niki mawon kok kan beda summa masaha nggih, seperti yang sering diterangkan. Waktu Quran muni faghsilu kok tiba-tiba ganti wamsahu opo? Bedane faghsilu karo wamsahu opo? Data apa yang dipakai? Yo data dari persaksian ngenten iki. Lho tapi gak ono nduk hadise gak ono keterangan nek Kanjeng Nabi tau muni nek ghuslu iku kudu sayalanul ma. Banyu gak ono. Akhirnya apa? Lugha. Sekali lagi kembali kepada lugha bahasa. Oh nek nduk bahasa Arab iku membasuh iku airnya harus mengalir. Dan memang kita dalam praktek napa malih ulamae ya wis biasa bahasa Arab, urip nduk Arab. Nggih. Sehingga kenal betul dengan lugha Quran, lugha hadis, mendetail. Imam Syafi'i niku ahli bahasa. Ket cilik niku uripe nduk ngene suku Hudzail di Mekah. Suku Hudzail niku alim-alime bahasa Arab sing fushah, sing fasih niku suku Hudzail. Sehingga Imam Syafi'i niku bisa dijadikan hujjah. Nek Imam Syafi'i muni apa, iku mesti bahasa Arabnya bener. Jadi omongane Imam Syafi'i niku bisa dijadikan dalil dalam bahasa Arab. Sing bener ngene lho, soal Imam Syafi'i macae ngene. Sing bener di dhamma, Imam Syafi'i soalnya macane dhamma. Ngoten. Dadi dalile Imam Syafi'i. Saking ahline. Nah, termasuk bahas ghusala masaha. Ngarani air harus mengalir dari mana? Dari mana mengatakan air harus mengalir? Wong Qur'ane muni falsilu. Apa bedanya dengan wamsahu? Kembali kepada bahasa. Sehingga yang tidak mengerti bahasa ketika dia mengambil hukum mesti keliru. Enggak ngerti bahasa Arab, ya moro-moro berdasarkan Quran dan hadis. Lah dheweke ngerti bahasa Arab apa enggak? Terus nontoke terjemah. Lah wong Quran niku Quranan Arabian, kok nontoke terjemah fil lughatil Indonesia. Ya apa iso nyambung? Terus ngaku-ngaku paling bener, wes, ya jauh sekali. Maka ndak ada pilihan.
ikutlah ulama. Nggih. Ikut ulama sebab sing ngerti, sing paham. Nggih. Nggih kaya jenengan wau wis gak usah nggawa mobil pribadi, engko nek ngantuk malah kecelakaan nduk dalan. Awak dhewe gak biasa lunga adoh, gak ngerti aspalan sing mulus, aspalan sing gronjal, aspalan sing bolong, dibanterno ae moro-moro ana aspal lubang. Tapi nek sopir bis malam niku kan wis bendino sliwar-sliwer, wis apal. Kados jenengan nek budal kerja, mulai kerja rutenya kan pancet. Jenengan nek ana dalan sing lubang kan apal, ya. Di Lungkas mari pertigaan niku awas hati-hati, sebelah kiri ku dalane bolong gede. Nggih niku perlune ulama niku ten mriku mengetahui medan. Nek gak ngerti nggih iso gak sampai tujuan. Duwe kendaraan, ono hadise, ono Qur'ane, tapi ndak mengenal medan. Nggih. Nah, kaya monten-monten niku. Niki kula gambarno supaya gampang paham. Nek jegur temenanan, kita niki ketok bodoh lho temen niku, Pak. Nggih. Kita niki jan masyaallah semakin ilmune ulama niku kita baca. Waduh, bodoh nemen aku iki. Nggih. Bodoh temen. Nggih. Sebab lho ya ngono ternyata. Lho, ngono ternyata. Lho, ngono. Sik tas ngerti. Nggih. Sik tas ngerti. Diwaca niku sik tas ngerti padahal ngajine ket biyen niku. Baru ngertine niku lho. Setelah tambah maca niku mboten tambah pinter. Tambah maca itu tambah ngerti bodone. Karena kayak ngenten iki lho. Di hadapan saya di atas meja ini ada 2 kitab. Orang yang kecil, pola pikirnya kecil, dia merasa kebenaran itu hanya dari 2 kitab ini. Padahal di rak-rak buku itu masih banyak kitab-kitab yang lain yang belum masuk dalam meja yang ada di hadapan kita. Ternyata nduk kono iku ana ilmu, nduk kono ana ilmu, kono ilmu yang belum kita masuk. Niku umpama wis diwaca. Di luar ruangan ini masih banyak kitab-kitab ilmunya ulama yang dan niku seterusnya. Durung sing digawa mati, ilmu sing durung sempat ditulis digawa mati, wis gak terbatas ilmune Allah niku. Nah niki sik bahas ghosala masaha mawon wis dadi kaidah usul. Nuli mbasuh sapa Sayyidina Utsman mantun mbasuh wajah atas niki kepala dan dahi, samping niki kula terangno cara madzhab Syafi'i mawon sebab praktek kita sekeliling nggih madzhab Syafi'i. Telinga niki indil-indil niki ngarepe kuping niki. Nah niki sehingga godek niki melok wajah. Sehingga jenengan nek wudu niki kudu teles. Rambut sing ana ten mriki niki kudu teles karena ini bagian dari wajah, depane telinga. Nggih. Lah nek telinga mawon ana sing ngarani wajah, mosok terus ngarepe duduk wajah. Nggih. Ya iku duduk wajah. Lah telinga mawon ana sing ngarani wajah kok ngarepe duduk wajah. Nggih niki ngarepe wajah. Ngarepe telinga niki wajah. Nek nisor niki atase niki mboten. Karena niki ndak nampak, nggih. Niki nampak kan nek ngenten. Lah wong mosok ndangak terus ngene. Nisor niki mboten. Tapi supaya sempurna wudu niku diluwi, dipunjuli. Sehingga biasane wong wudu niku ya sak nisor-nisore pisan. Ya, tapi asline rahang niki depan niki. Nah niki sing wajah. Sing niki gulu niki mboten. Perbatasan gulu niki mboten. Niku nek wajibe, tapi ya kudu diluwi, nek diluwi niku pasti kenek. Sehingga ngeluwi niku ya melok wajib. Akhirnya ngonten kan mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Kalau sesuatu wajib itu tanpa ditambahkan tidak sempurna, maka ditambahkan itu menjadi wajib juga. Nggih.
Jika tanpa kehadiranmu diriku ini tidak ada artinya, maka kehadiranmu itu wajib bagiku. Lah kayak ngenten niku kan. Kamu harus ada, karena kalau tidak ada kamu, hidupku tidak berarti. Lah berarti kehadiranmu itu harus ada. Niku sakjane rambut niki titik niki gak wajib, tapi aku kudu ditambahi sehingga rambutnya kenek. Soalnya nek gak dikenekno rambut, engko jangan-jangan perbatasan niki gak kenek. Mulane diluwi titik. Nah, ngeluwi melok dadi wajib. Summa ghasala yadahu al-yumna sing tengen ilal mirfaqi tumeka marang sikut. Ila niki mawon dibahas. Ya. Ulama kemudian rata-rata mengartikan ila niki dengan ma'a. Sebab ila niku nek dibalekno bahasa, ila niku lil ilantiha ilghoyah. Jadi batas niki berarti gak mlebu. Cara ila niku ngenten. Lah ilal mirfaqi berarti gak sampai sikut, batese sikut. Tapi kenyataannya mboten. Kenyataannya ulama niki memaknai ila niki dengan ma'a. Kenapa? Karena dalam hadis yang lain niku nggawe bahasa ma'a. Lah ngonten niku. Jadi hadis ditafsiri dengan hadis yang lain. Lah berarti awak dhewe ya kudu ngerti hadis yang lain juga. Ojo cekelan ilat tok. Mari ngono enggak. Sikut iku gak wajib. Sampeyan gak tahu belajar bahasa ya, nahwu shorof ya. Lah ono contoh biyen niku, akaltus sama kata ila roksiha. Aku makan ikan ila roksiha. Nek gawe ila berarti ndase gak dipangan. Aku mangan iwak sampai batas kepala. Kepalanya gak dipangan, polahe gawe ila. Beda nek akaltus sama kata ma'a roksiha. Ya sak ndas-ndase dikeremus. Lah iki ila lho. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi. Hadise yo ki lho, ilal mirfaqi. Lah ternyata ono hadis yang lain sing gawe ma'a. Nah, terus aku biyen ndelok guruku, termasuk niki Khumron nontok Sayyidina Utsman. Dalam bahasa kan tidak tertampilkan di sampai ngeluwi sikut punjulan sampai nopo separuh lengan, tapi dalam penglihatan murid kepada guru diseksekno. Cuma ketika nyampekno kan kadang bahasa itu ada yang terlewat. Mulane pentingnya guru niku ten mriku, sehingga Kanjeng Nabi niku shollu kama raaitumuni usolli. Salato koyok delok aku salat. Wis aku delok neh, salatku koyok apa kok tiruan. Sebab nek disampekno lewat kata-kata, kadang kata-kata itu ada yang terlewatkan. Tidak semua bisa terdefinisikan dengan pandangan mata. Contoh mawon, jenengan gelas niki. Nggih. Gelas niki wong sing gak tahu nontok gelas niki. Terus jenengan ceritakno wujude gelas niki nang ngene wong lewat kata-kata. Mangiku ana gelas. Gelase iku sakmene lho. Lah modelnya mboten jelas, diametere iku kira-kira ngonten. Terus menisore iku rada cilik ngono, transparan, mboten iso nyifat-nyifati niki. Ana garis-garis gelombang niki gak iso nyifat-nyifati. Nggih. Terus ana sedotane nduk tengah. Nggih, pinggir sisi tengah. Terus niki mboten kebuka. Mek dicubles tok. Lewat kata-kata niku begitu panjang dan tidak bisa mendefinisikan secara utuh. Tapi begitu jenengan delok, fahamane jenengan sak ruangan niki langsung podo. Sing jenenge gelas niki koyok nopo? Gak usah dek diomong. Jenengan kabeh langsung paham. Ini apa? Wujudnya bagaimana? Niku langsung paham. Niku mulane Kanjeng Nabi kama raaitumuni usul. Lah wong sakniki ana sing belajar salat lewat hadis. Tidak melihat gurunya, ulama-ulama merangkum dengan penjelasan yang sangat panjang, tapi hanya lewat teks-teks hadis secara singkat. Akhirnya nggih dadi macam salat-salat sing anyar-anyar niku.
mekuangkang terus tangane ngenten anyar niku polahe maca hadis. Padahal apakah dulu ada ulama-ulama sing salate model wonten? Nggih. Jenengan cilikane tahu sik zaman ngaji nduk kampung kiyaine niku nek salat modele terus ngene ngoten. Nggih niku anyar. Gara-gara napa? Maca-maca terus lho, berarti iki ngene. Ngene iki berarti. Padahal kudune niku ndelok gurune. Guruku biyen salate ya napa? Iku lah niki termasuk cerita nontok niku. Tapi apa yang dilihat itu nanti ketika disampaikan kata-kata niki ndak bisa utuh. Nek kepingin utuh nontok guru waktu mulangi murid wudu. Sebab guru sing mulangi murid wudu niku biyen tau diulangi gurune, biyen tau diulangi gurune, biyen tau diulangi gurune. Nah niku kok lebih sempurna dengan data ini dan data mata. Ya, dengan data tertulis dan dengan data mata. Niku sempurna ibadah kita niki. Sehingga yang kita fahami lewat tulisan kalau tidak sama dengan yang kita lihat, jenengan wis tahu nontok gelas iki. Terus suatu ketika ana wong kemeru cerita gelas niki. Padahal jenengan ya tahu delok gelas niki. Terus lewat ceritanya itu ada kata-kata yang tidak sesuai dengan apa yang jenengan lihat. Jenengan ya napa? Gak ngono. Aku biyen nontok gak ngono. Lah ya apa? Ya apa ya diomongno iku engko lah nek ero engko tak gawae mrene engko deloken dhewe. Wis gampang kan ngonten ya. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku kama raaitumuni usolli, tidak semuanya bisa disampaikan lewat hadis. Lewat kata-kata, mulane praktek guru nang guru sampai Rasulullah pentingin niku koyok ngonten niku. Nah niki nek gak ngaji keterangan koyok ngenten niki ndak paham. Nggih, pokok berdasarkan Quran dan hadis. Berdasarkan nah tapi teko teks. Lah niki yok napa niki nek di teksnya yok napa niki. Niki katakanlah Qur'ane, terus penjelasannya bagaimana? Lewat kata-kata yok napa niki. Tidak bisa. Termasuk wudune Sayyidina Utsman ini nek disampaikno omongan menggambarkan secara utuh itu tidak bisa. Baru kalau kita melihat guru kita sing betul-betul ulama mulangi. Nah, kok bener sesuai. Oh iya, aku wudu iki biyen tau diulangi bapakku biyen wudune ngene. Nah niku. Salasa niku ma'a. Jadi ila bimakna ma'a. Karena praktek melihat, praktek hadis yang lain menggunakan ma'a. Sehingga sikute kenek. Mulane Imam Syafi'i niku jelasno la a'lamu khilafan fi ijabi dukhulil mirfaqaini fil wudu. Terus Imam Syafi'i kan zaman biyen. Aku gak ngerti ono khilaf, ada perbedaan di kalangan ulama. Ulama ndukure Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sedone 204 Hijriah. Aku gak kenal ulama sing beda muni sikut gak melbu waktu wudu iku gak ono aku. Padahal gawe ilah. Nek gawe ilah niku cara ilmu bahasa, kudune sikut gak melbu. Akal tus sama kata ilah roksiha. Aku mangan iwak sampai batas kepala. Wudu basuh tangan sampai batas sikut. Berarti sikut gak melbu. Kalau hanya memahami lewat bahasa, ya. Jadi memahami yo gak cukup gawe bahasa, nggih. Kudu gawe sanad ndelok guru sampai Rasulullah. Sehingga oh iku ila bimakna ma'a iku. Soale guruku biyen gak kok sikute dihindari, sikute ditinggal, gak dibasuh enggak. Sak sikut-sikute pisan. Lah tapi gawe ilah. Oh iku berarti ilah bimakna ma'a iku. Bahasa Arab akeh ngono iku. Mau muni ilah tapi maksude ma'a. Contone napa? Nduk Quran ki ya. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ila berarti gak melbu masjid berarti. Nek melok lughah dibalekno lughah Arab, tapi ternyata Quran menggunakan ila bimakna ma'a. Padahal ila tapi maknane ma'a sebab Kanjeng Nabi melbu. Kanjeng Nabi nduk njobone Masjidil Aqsa napa menjero Masjidil Aqsa?
Menjero wong salat jamaah karo para rasul yang lain. Tapi kok Qur'ane gawe ilah. Padahal ilah niku ilah roksiha, kepala gak ikut. Lah Quran kok gawe ilah, berarti ono ilah bimakna ma'a. Lah kaya ngonten-ngonten niku kan rumit sekali. Nggih. Sing praktis melok para ulama. Nah niki ngaji niki kan ngaji napa ngaji berusaha memahami. Dadi nek jenengan ngerti prakteke wudu sing pas, nggih jenengan melok nek ahad niku. Sebab niki kakean bahas ngenten niki. Karena memang mau nggak mau jenenge Bulughul Maram nggih orientasi penjelasannya mboten fikih. Tapi dalil-dalil fikih. Lah jelasno dalil nggih kudu koyok ngenten niki. Nek mboten koyok ngenten niki engko bingung. Sebab nanti ketemu hadis ni sore iso beda malih kan. Wingi-wingi kan pengalamane ngenten ya. Hadis berikutnya bisa bertentangan dengan hadis sebelumnya. Kalau tidak dijelaskan dengan cara pandangnya para ulama di dalam membaca dalil. Ulama nek cara pandangnya orang awam, orang bodoh maca dalil ngeluh. Ya apa sih Kanjeng Nabi ku nduk hadis iki ngomong suci, nduk hadis iki ngomong najis, sing nduk kene dibaso, sing nduk kene dikerok, sing mani ini kalau nggih, sing bener najis apa suci? Nduk kene kok gak dibaso, sing nduk kene dibaso. Wis nelu wisan. Nah niku ngoten. Summal yusra nuli keri-keri kiwa sama misla dzalika koyok sepadane mengkono basuh tangan tengen. Pun summa masaha benjing mawon. Soal niki kok ana bahasan-bahasan berikutnya. Nek kakean muta-muta mangke ngelu tambah. Nah niki oleh hadisnya lumayan panjang kan niki ya. Nah, sementara pembahasan ini ku dijabarno. Nggih, monggo. Nggih. Terbalik ya napa misalnya? Kewajiban tertib yang bisa menyebabkan wudhu itu batal atau tidak sah itu 4 fardu wudhu yang disebutkan di Al-Quran. Basuh wajah, basuh kedua tangan sampai siku, mengusap kepala, dan membasuh kedua kaki. Ini yang tidak boleh dibolak-balik. Adapun kesunahan-kesunahan, mulane enten kaidah an-naflu ausa'u minal fardi. Sunnah itu lebih fleksibel, lebih toleran, lebih bisa menerima banyak hal, termasuk napa ngoten niku jenenge inovasi dibandingkan fardu. Fardu niku saklek, fardu niku gak oleh diutik-utik. Tapi nek sunnah niku sih bisa. Termasuk niku wau. Nek cara urutane hadis niku kan summa tamat mado wastan syaqo. Berkumur dan menghirup air. Lah niki balik lughah malih. Wawu niku maknane macam-macam. Wawu niku bisa bermakna itlaqul jam'i. Pokok bareng. Mulane enten sing betul-betul jam'i temenanan sehingga kemu kali nyedot niku didadekno siji sebab wawu niku plus. Wawu niku bareng. Mboten wawu niku urut.
Nek fa niku urut, summa niku urut. Jaa Zaidun fa amrun, berarti Zaid sing teko. Zaid teko fa amrun, nomor loro amr. Niku nek gawe fa. Tapi nek jaa Zaidun wa amrun, niki macam-macam maknane. Isok urut, mari Zaid terus amr. Isok bareng, tekoi bareng, jaa Zaidun wa amrun. Bisa juga amr dulu. Cuma disebut no Zaid, soalnya Zaid iki ketuae. Sehingga waktu cerita ketuae disebut si, padahal sing teko anak buahe si. Ya, kaya wong sambutan niku lho. Kepada yang terhormat, sing disebutno dhisik sinten? Sing paling dhukur, Bapak Presiden. Padahal presidennya tekoe keri. Tapi nek disebut dhisik. Lah niki kaya ngoten niku bahasa niku. Jadi kita ndak bisa mencerna karena disebut tamat madho terus berarti nek diwalik ya apa iki? Karena bahasa itu begitu, kadang sing ngarep disebut keri, sing keri disebut nduk ngarep. Niku niku kaya ngoten niku. Nggih. Nggih kaya niku contoh paling enak niku presiden tekoe keri tapi disebutnya mesti dhisik karena levelnya paling dhukur. Jaa Zaidun wa amrun, iku polahe disebut Zaid, iku Zaid iki ketuae, Amr iku anak buahe. Dadi nek cerita ya Zaid teko karo Umar, kare Amr. Jaa sapa Zaidun wa amrun. Lho kok Zaid disebutno sik? Lho pancen Zaid kepala ya tak sebutno sik, padahal sing teko dhisik sinten? Amr. Lah ngonten niku gawe wawu. Nek jenengan gawe fa amrun salah. Nek jenengan kepingin nyebutno sing teko iku Amr meskipun anak buah, baru berikutnya niku yang datang itu Zaid meskipun dia ketua, jenengan harus menggunakan fa. Jaa amrun fa Zaidun. Gawe fa, soalnya jenengan kepingin urut, gak peduli pangkat. Nggih. Nah niku lah ngonten-ngonten niku kan kadang mboten mlebu nangone pemahaman kita. Ya, nah niku. Jadi terkait membolak-balik sunnah kumur atau hidung, termasuk misalnya dhisik endi siwakan karo cuci tangan. Apa cuci tangan sih, terus baru njupuk siwak sehingga tangan waktu njupuk siwak iku tangane wis dicuci. Apa njupuk siwak sikatan sih, mari sikatan terus cuci tangan. Ulama tidak mempersoalkan, tidak mempersoalkan. Artinya ngonten niku boleh-boleh saja. Niku sing pertama. Sing kedua wau napa? Oh, tangane durung tutuk telu. Mari loro, terus kepingin kiri, baru mbasuh kiri kelingan. Lho iki mang durung telu, akhirnya kanan malih. Ini pun termasuk juga tidak masalah. Sebab sing penting niku tangan kanan niki gak disalib kepala. Sing penting tangan niki lho, tangan dua-duanya niki. Sebab Qur'ane wa aidiyakum. Perkara dhisikno tengen kan sunnah. Cara jenengan kiwa sik salat wudune batal napa mboten? Mboten, tetep sah. Jenengan wudu kiwa sik, mari ngono terus tengen. Wudune jenengan sah, pokok sak badane mbasuh wajah. Tapi meninggalkan sunnah. Ya. Sunnahe tengen, tapi kok iki kiwa sik, berarti meninggalkan sunnah. Wudunya bagaimana? Wudunya sah, tapi meninggalkan sunnah. Lah kudu ngonten. Meninggalkan sunnah itu maksudnya apa? Nek diperjelas, bisa makruh, bisa khilaful aula, bisa khilaful afdol. Akeh meninggalkan sunnah niku iso macem-macem. Lah ketika iku masuk makruh, apa masuk khilaful aula, apa masuk khilaful afdol, lah niku ijtihad malih ulama. Levelnya meninggalkan niku level parah. Walaupun sunnah tapi nek ditinggalno parah ya makruh. Sunnah tapi nek ditinggalno biasa-biasa ya khilaful aula. Nah, ngonten-ngonten niku kan butuh pengalaman dan ilmu yang kuat untuk menilai, ya. Wong ahli niku nontok kulit ngenten tok langsung ngerti. Oh iki kulit larang iki.
Tapi nek mboten ahli ya wis pokok kulit ngertine. Tapi nek ahli iki kulit larang iki, nek iki murah iki kulit. Nah, ngoten niku saged menilai. Kaya ngoten wae. Nggih, monggo. Nggih. Salah faham yang terjadi orang kemudian uang niku ya kadang aneh ya uang niku. Jane wong kita juga tidak mengatakan itu wajib. Gak perlu adek usolli. Niku lho asale niku kan ngonten. Menentang jange salat adek muni usolli niku ditentang. Kirangan ngono niku biyen ngajine yok napa sih? Maksudnya doktrin ta yok napa? Kok diulangi benci niku lho. Padahal nek cara ulama niku kan enak niku, gak wajib. Tapi nek muni niku sunnah karena untuk membantu hati. Sebab niat itu tempatnya di hati. Untuk apa diucapkan? Untuk membantu hati. Mulane diucapkannya itu menjelang kita takbiratul ihram. Lah niat itu nek melok definisi qasdus syai' makrunan bi fi'lih itu berarti niat itu bareng dengan sholat. Lah sholat itu awalnya takbiratul ihram, Allahu Akbar. Berarti niat itu bareng ketika Allahu Akbar. Doa niki ada kesengajaan untuk melakukan ini sholat apa, fardu atau sunnah. Oh, fardu isya. Ketika sudah ada kesengajaan itu dan kesengajaan itu terjadi pada saat dia takbir Allahu Akbar, iku jenenge niat. Lah tapi ngonten niku kan kadang jenenge wong sadurunge mang ngenyang duren, sadurunge mang eker-ekeran rego, sadurunge iku mang tukaran karo bojone lewat telepon, terus tiba-tiba komat moro-moro Allahu Akbar. Sing dieling-eling napa? Waktu Allahu Akbar niku sing dieling-eling napa? Masalah rumite wau, dia ndak sadar bahwa dia ketika Allahu Akbar itu dia sholat. Soalnya pikirannya nanggone njobone sholat. Padahal jenenge niat itu ada kesengajaan di dalam hati terkait apa yang sedang dia kerjakan. Istighdharul qalbi itu harus ada. Lah ngonten niku kan kadang gak gampang. Supaya memudahkan hati pada saat kita Allahu Akbar itu hatinya ingat terkait apa yang kita kerjakan, niku jenenge niat. Maka sebelumnya kita bantu. Tapi niki sunnah, mboten wajib. Gak ana ulama sing ngomong wajib niku ndak ada. Nggih, madzhab papat niku gak ana sing muni wajib niku. Semuanya mengatakan sunnah untuk apa? Untuk membantu. Nek sadurunge aku sholat isya petang rakaat fardu Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar sing dieling-eling napa? Ya ucapan yang baru saja dia keluarkan tadi itu yang dia ingat karena baru saja diucapkan. Sehingga Allahu Akbar itu di dalam hati masih terngiang-ngiang apa yang dia dengar dari apa yang dia ucapkan, aku sholat usolli wau niku. Mulane niku sunnah karena membantu hati. Dene gak usah dibantu, atine wis ketata, nggih wis cukup. Lah, tapi propagandanya itu disebarkan kebencian. Gak ono iku, gak ono hadise. Kanjeng Nabi biyen gak ate ngono. Lah wong durung sholat niku kan gak masalah. Jenengan durung sholat terus boleh mboten? Jenengan durung Allahu Akbar niku lho. Durung Allahu Akbar terus jenengan lho HP ku durung tak silent, tak patenane sik rek engko daripada tengah-tengah sholat terus mari ngonten jenengan sak Allahu Akbar. Boleh enggak tadi itu? Boleh karena belum sholat. Tapi nek jenengan Allahu Akbar ya itu sholat apa HP-an itu karena sudah takbir lho. Mulane kare ulama didekek sadurunge Allahu Akbar niku lho. Lah wong niku
Wis pokok nek gak gawe ilmu niku akhire gawe nafsu. Lah nek gawe nafsu nggih ngejake tukaran mawon. Nyerang, geger mawon. Sing dipikir niku. Dadi cara ngaji ngenten iki sing dibahas niku khilafiyah. Itu salah, itu bid'ah, itu syirik, wis ngoten. Nah niki ngaji niki mboten usah melok ngonten-ngonten niku. Ya gak usah nyalahno, gak usah nggih mong gak ate usul liya, pancen ket awal gak ono wajib. Nah niku bahas niat niku wonten asale. Nggih. Kemudian mereka itu sing anti-anti niku sakjane gak nglakoni gak apa-apa, tapi begitu anti niku kan boleh dadi masalah. Niku doktrine ngoten, lha apa wong wis sarungan, gawe baju takwa, kopiahan, nek gak salat terus lah apa katene. Lah dia ndak paham definisi niat tadi. Definisi niat itu makrunan bifi'li, bareng dengan pekerjaan. Sebab nek gak bareng niku pekerjaan hati niku banyak. Ada khotorun, kerentek, ono azmun, tekad. Dia berangkat dari rumah itu baru azmun, baru tekad. Aku bertekad untuk berangkat ke masjid, lalu kalau sudah sampai masjid menghadap kiblat, lalu aku sholat. Lah pas sholat itu baru dijenengno niat. Ketika sekarang sarungan budal nang masjid itu belum niat, itu masih tekad, azmun nek cara bahasa Arab. Lah yang ndak mengerti definisi-definisi lughat tadi itu tidak bisa membedakan mana niat, mana azam, mana khotorun, mana wahmun, mana syakun, mana yakinun. Wake pekerjaan hati niku yang dilakukan oleh hati itu banyak. Ketika hati penuh dengan keyakinan, ketika hati kosong dari keyakinan, ketika hati bimbang dari yakin dan tidak, ketika lebih banyak yakin, ketika lebih sedikit, niku bahasa niku ana dhewe-dhewe. Ya, sami kale sedekah, zakat, nafkah, hibah, wasiat. Niku kan punya pengertian sendiri-sendiri yang kalau ndak tahu akhirnya digawe sembarangan. Nang ngene kiyaine, yai niki sedekah kula yai. Gawe sapa? Damel jenengan. Loh, berarti menurutmu aku iki melarat. Menurutmu aku iki duafa. Kok butuh disedekahi? Karena dia salah. Sedekah niku dari orang kuat kepada orang lemah. Dari orang mampu kepada orang yang tidak mampu. Lah mosok kiyaine di melarat-melaratno. Utawa nang bapak ibuke, "Bu, iki sampean tak kei sedekah, Bu." Lho wong ibuke kok disedekahi. Ya kudune, "Bu, ini hadiah dari saya. Pak Guru, ini hadiah dari saya." Sehingga dari yang di bawah kepada yang di atas. Nah niku jenenge hadiah, memuliakan. Kayak ngoten niku lah nggih. Niku nek gak ngerti kan angger mawon, duduk niat diwara niat, duduk sedekah diwara sedekah. Kayak ngoten niku lho nggih. Karena tidak tahu definisi masing-masing. Berarti ngoten. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Tutup kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.